Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya. Oh. Tak lem, tak lem iki tenan karo diano bengi iki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Padha kowe disuguhi duwe karo sate. Enak kok. Go gerak ke samluk wong bar terus sak minger terus. Soleh iku Minangka mukadimah cara wong pidato ngaturake alamate anak soleh. Iya, Pak, iya. Ya karo ketembangan sisan gawe ndongaake marang kabeh para warga masyarakat ing Desa Kemiri sedaya kemawon ing sampun kagungan putra, mugi-mugi putra-putranipun saged dados lare ingkang soleh lan solehah. Amin ya rabbal alamin. Neng Kediri dinane Jemuah, kabeh wong Kemiri muga-muga barokah. Ya. Neng Kediri golek sayur, muga-muga kabeh wong Kemiri sehat dan panjang umur. Neng Kediri golek cengkeh, muga-muga wong Kemiri rezekine akeh. Tuku bolu jerone ireng, terus sinden wolu meteng bareng. Ya aja sasi rame ya. Sembah nuwun ing tanpa upama, ora ngira babar pisan lho, tak kira bubar wayangan 2 taun sing kepungkur piyayi Kemiri, Pak Lurah barang panitia perangkat wis lali karo awake dhewe. Iya, jebul isih kelingan. Iki lho katresnan sing diparingake warga masyarakat Kemiri marang awake dhewe sak kanca Madangkara. Iya. Sing patut diacungi jempol ki ing bab kerukunane gotong royong sama sinamadan daya dinayan. Swadaya per RT ditambahi APBDes, BPD, pamong ya melu urunan, carike ya urunan, ewadene ana kurange 20 juta sing mutu Pak Lurah. Semono, kaya ngono kuwi. Yen ora priyayi semangat apa enek to, Nduk, nganti kaya ngono kuwi. Tur sing menang menentukan dalang iki dudu Pak Lurah, dudu panitia, dudu perangkat. Iki ya kabeh para warga masyarakat. Mila matur nuwun dumateng warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon, awit katresnanipun dumateng kula. Mugi-mugi iuran saking panjenengan boten ical, malah dados rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah. Amin ya rabbal alamin. Tur ya mesti tumplek-blek ning lapangan ya ngene iki 2 taun kepungkur ya, Pak. Temenanan. Lapangan iki menjadi lautan manusia yang mengkono akeh sing rawuh. Tur hebate yen wayang biyen sing mirsani mung piyayi kakung, ning palungguhan iki sawangan piyayi putri, ibu-ibu iki do kepareng mirsani wayang. Tur ya le lenggah muni njaluk nggon ngarep dhewe. Ya, ora Ponorogo, ora Solo, ora ngendi wae. Wong wedok iki ning ndi-ndi mesti menangan. Iya, menangan. Pak Lurah wae karo aku foto iki gur pisan. Paling dene ibu-ibu PKK iso ping 10 kok. Iya to. Kaya ngono kuwi. Oleh Pak Dalang ganti gaya Pak Dalang. Ngeten Pak Dalang, selfie Pak Dalang. Masane dalang rene iki butuhe mayang jak foto wae. Kuwi minangka tandha tresna ya, Mak. Minangka tandha tresna. Intine matur nuwun sanget dumateng sedaya para warga masyarakat. Wabil khusus dumateng Bapak Kades dua periode, Bapak Nurdianto SP. Piyayine gagah gedhe dhuwur kaya Raden Werkudara. Ning penggalihe kaya Prabu Puntadewa, lembah manah alus wis kaya ngono kuwi. Iya kok. Kaya ngono kuwi elok tenan Pak Lurah kuwi wis. Kaya ngono kuwi anggene ngrangkani lan tresnani karo para warga masyarakat. Mula saben-saben masyarakat duwe kersa apa wae, duwe kekarepan apa wae, duwe usul apa wae, waton positif mesti diamini karo Pak Lurah. Mula ora aneh ra mokal dua periode Pak Lurah Nurdianto ditresnani karo warga masyarakat Kemiri. Tak suwun gandeng dadine becik lan apik, dadine rukun lan tentrem. Aja mung dua periode, insyaallah mugi Allah ngabulake bisa tiga periode untuk mengayomi warga masyarakat Kemiri yang tercinta. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Iya. Sarangan Pak Lurah yang mbak guyang-guyu ngono jan-jane tak akeh. Iya. Daleme lek ning ngarepan sawangan nganti ra kober ngecet. Iya. Mergo nggih labuh karo desa ya, Pak. Nganti kaya ngono kuwi wis pokoke ora lokak saya kebak Pak Lurah. Iya, ngono kuwi. Dasare disengkuyung karo empat dukuh saka kerajaan dipandhegani karo Pak Triyadi, terus saka Kumpuk Pak Kateni, saka Bandil Pak Pujiono, saka Plosorjo Pak Sunardianto. Iya, ketua panitia. Ketua panitia ya kuwi Bapak Sumanto, Pak Carik. Ketua BPD ya kuwi Pak Andi Prasetyo, bendaharane lah iki Pak Sumanto karo Pak Suhar. Iya, kaya ngono kuwi. Iya. Tur kegiatan digelar ora mung wayang tok, kaya sing dingendikake dening Pak Lurah lan Ketua Panitia sore mau, ana muslimatan, ana simakan Al-Qur'an, istighosah, ziarah ana ing leluhur Mbah Morosari, Mbah Sodrono karo Eyang Sunan Bathara Katong. Wah iya, ngono kuwi. Sing nyatane iso lestari nganti tekan ripalungguhan iki. Iya, Pak, iya. Kaya ngono. Lan ugi matur nuwun karo Bu Lurah, Bu Lurah. Lan ugi para-para ingkang sampun masak wonten dalemipun Pak Lurah kaya 2 taun kepungkur ngerti lan mengko dalang sinden sak yagane iki senengane sate gulai. Iya, Pak. Satene iki ya empuk, bumbune ya maknyus tenan, dilalah duduhe ya panas. Iya, kaca-kaca pengrawit walah temenanan rindik suna blitik. Iya. Imbah ibu sinden ya do imbuh, kocako bareng dalange mung kari duduh tok lho. Dadi apa irus tak ubengi seser ora enek apa-apane wis. Ha iya, yang penting lah ya wis malah ngono kuwi malah tandha tresna. Kowe iki awakmu yen lemu ngene aja kakean kolesterol. Ora kok ning jero malah dicawisi karo panitia luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun. Iya. Elok kemenangan. Muga-muga kerukunan, rasa panunggal, rasa persatuan dan kesatuan guyub rukun gotong royong iki tetep lestari ana desa Kemiri nganti kapan wae, ora ana sing jigal-jigalan, ora ana sing sikut-sikutan, anane mung tentrem lan rahayu. Mergo mirsani wayang insyaallah atine dadi seneng, atine dadi marem, le nyambut gawe saya mempeng, pikirane dadi padang, sing akhire sandang pangane melimpah ruah untuk warga masyarakat Kemiri sedaya kemawon. Iya, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun uga digelar reog Singa Budaya Mekin saka Kemiri dhewe. Ana meneh karawitan Kakung Putri PKK saka Kemiri. Oke, iki iki desa yang berbudaya, Pak. Pancen bener. Kula ripalungguhan iki minangka salam pambuka gandeng kene iki kampung seni. Sadurunge ngaturake sing gradakan, ngaturake sing klasik luwih dhisik no. Upamane Sinom Parijata kunjuk dumateng para sepuh adi sepuh lan para pinisepuh. Ngono. Sing kepareng nyebowo utawa nyinden nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu. Oh, Bu Kesi. Yen ngaturake nggih tangga saya dumateng para panitia sedaya. Iya, ngono, wabil khusus dumateng Pak Lurah ya. Kaya ngono kuwi Bu Lurah lan sedaya kemawon. Monggo Bu Kesi Rahayu. Jamaah. Iki uga ana bintang tamune no. Iya apa? Heeh. Sapa? Ya kuwi kaya 2 taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumarbagio Gareng. Iya. Terus sing putri yen 2 taun kepungkur Mbak Elisa, saiki ganti rasa, ya kuwi Mbak Tatin Titok. Nah, iya. Heeh. Ya, njur diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumarbagio Gareng. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate, men kiprah blindro. Ya apa? Heeh. Sing adate Pak Gareng li kiprah gagahan Ki Ijen men ana warna yang lain, tak barengke karo anakku wedok ya kuwi Mbak Ovaluca. Iki ya saka lulusan tari ISI Surakarta. Yo get gagahan yo iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya. Monggo, Mas, blindrongipun. Dados, ya Pak. Sampun terang dereng mriku? Non? Dereng. Mbok napa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu, banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Pripun, Mas Gareng? Nggih, niki sik sik. Niki kajenge ketok kok tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cekak niki cekak. Teko. Nggih, nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih, alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih, Mas. Nggih. Wong jenyatanipun wungsal kan nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih, hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah, telu iki napa genep malah ganjil to niku? Lho, ning yen wong Jawa kuwi hitungane ganepe ping 3. Nggih. Ora angka ganep, ning hitungane ganep ping 3. Ah, bener. Saya-saya Pak Lurah Pak Nurdianto menika sampun dua periode, insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk tiga periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah, menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, boten namung ping 3 ning marambah makape-kape kanggenipun muri-muri lan murid-murid budaya wayang. Kata nggih, niki jenenge tontonan boten bobor yen kala Semarangane. Nggih. Niki masyarakat sing rawuh boten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari iki. Kemiri, Apa? Kemiri. Kemiri iki penduduk kene asli desane Kemiri. Kejebak ra iso metu, kae. Kemari. Oh iya. Masa plesetan paman iki. Iki dadi melune lak kecamatan Buburan to iki. Non? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iki luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, 2 taun kepungkur. Leres. Wah, iki nganti meh lali yen tau iki bali rene. Wong duite ya wis entek kanggo mantu. Iya. Masa mantu entek, kudune bati lek mantu kuwi. Aku ngerti watakmu, anggere kita sepijo mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu iki nawaitu ibadah. Heeh. Nikahake anak ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah uripe. Leres. Nadyan biayanya kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah, Pak Nurdianto iki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Dian kuwi kepadan. Bener. To kuwi noto. Jadi beliau menjadi kades kuwi noto memberi pepadan lan cahaya desa Kemiri. Ah, nggih, Pak Nurdianto. Nurdianto. Apa Nurdianto? Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. E. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. M, masyarakate guyub rukun. I. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa, rasulan, apitan lan liyane. R. Rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahyo Kutadi. Terakhir I. Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah. Ini mesa katut jenengan kuwi. Katut iku kudu digaris bawahi kanggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Lah ya ora apa-apa, wong jenenge ngedum rezeki. Leres. Kaya Pak Kades ini lah ibaratnya ngedum rezeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dono rasa, dono riyah. Ora lokak bakal saya kebak, Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades iki orang yang sudah siap menjadi kades. Bukti ini apa sih yang menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades, kades itu orangnya harus memenuhi syarat lima huruf ini. KADES. Foto sik wae. K. Karakternya harus baik. Karakter itu sifatnya kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, ini pasti ini kades. Ki Pak Nurgianto kuwi. Iki memang tak lem iki tenan Pak Nurgianto begini tak lem pokoke. Sebabnya apa kok dilem? Padha kowe disuguhi duwe karo sate. Eh? Enak kan? Go gerak ke samplok wong terus kok minger terus kok. Ya maksa tak buntel, Mas. Kok mulih? Wong mulih kok tidak suguhan. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa mulih? Loh. Sing nglegake sing nyuguhi disuguhi ora dipangan ki gelo piyayine. Tetep tak buntel tak gowo mulih. Tekan omah Tak dol. Sampeyan iki dagelan kondang laris kok adol bule lho. Sik kok, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Ini yo ora patut diparingi saka panitia Kemiri konjur tekan omah didol. Kowe kira aku butuh duit kok. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Ya, mergo wis lunas ki aku golek tambahan. Malah Ora tenan, aku tenan, matur nuwun tenan timbali rene nek wis tombo kangen, Mas. Nggih, ning ora mandek teko semene lho, Mas Gareng. Babe. Desane lak Kemiri, wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Je. Jadi jenenge camate mbuh aku rung tepuh. Teko rung tau nimbali. Nah. Namun Ora demikian iso omong kowe. Tetep panjenengane yo rawuh iki. Ngan Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora. Ora ngimpi mosok kadese wis nanggap kok camate rung nanggap. Yen aku yo isih. Kose ta? Kades bersih desa iki mergo disengkuyung karo warga. Lah Pak Camat dadi kepala kecamatan apa enek kok bersih camat ora enek. Yo dianake. Dianake Bersih piye? Kecamatan dianake. Anggarane? Kok kades? Kok sing urunan kades-kades? Kemiri urunan saka warga, akhirnya ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing anu sing matur anu warga lho, Pak, sanes kuwi lho, Pak. Pokoke sing bab iki camate yo kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu ora? Yo melu kok yo rombongan kok yo. Lah yo dene yo butuh kere kok sombong. Kowe iki ora dijagongan karo Pak Camat to? Durung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Iya. Panjenengan paring anu Pak Dalang insyaallah mangke duka mantu napa syukuran kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat iki. Pak Camat pinarae teng ndi to? Pak, pitados boten pitados, wayangan tanpa gareng udan deres. Iki mergo enten kula udane mandek. Nek mau karo Pak Camat ditambahi ya. Apa? Kula usulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng Pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing kandhi. Senenge sing original ya, Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Yo biarkan penonton yang menilai. Jangan saya yang menilai itu tidak kira aku. Asline bener ditunggu, kowe kok ditinggal minger Yo, nek. apapun saya Kayak angel mlebune. Setulus hati. Ora iso omong lho atemu ki. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwondo ya. Panjenengane pun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda, Pasti akan di apa kuwi didukung, disuruh supaya lebih eksis. Padha kali jenengan, gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Iya, itu benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala turun ke ilmu maupun figur dan ini ngerti. Ini cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan orang namun itu terjadi di tanah suci, Mas. Piye kuwi nalika jenengan Ibu haji? saya kula critane nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjid Masjidil Haram, kula salat teng jaba masjid. Niki sak gret niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Delalah enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Nggawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trimo salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ngilmu gareng teng wong liya niku nggih niki. Mergone napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmono akeh wong sing disilihi sajadah ora, dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dewi-dewi. Oh, ngono. Nek aku malah tuh tondo pitakon, penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu? Banyak jamaah di situ, kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen, nuwun sewu aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngono ngangge baju ihram ngene, jenengan nggih raine putih ngoten niku? Yen raine ora putih. Terus? Ning ragate rono nganggo rai putih. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, jangan ini ya, Mas. Betul. Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Tekunilah, tlatenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu, paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika. Leres. Loh, nek tak rewangi wong ngene iki nggo makani anak bojo, Mas. Berarti jenengan cekane sampun haji gitu. Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika makmek-makmek. Gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan atau pikiran sing negatif. Menang. Loh, Nyawang Mbak Tatin sing benuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. Yo ngelok itu. Aku ki ngomong resik, kemersik-resik, engko yang terjadi hal yang negatif ku ndak diwelehke wong. Lumakmu lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora kita mung 5%, 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelan yang gaji kowe terus jalan kapan gaji? Ayo balik saiki. Ayo. Loh, ya soalnya dengan sepuh jenengan pamane dhisik jenengan iki memper. Aku munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik kok munggah haji kok patokane umur iki. Loh, otomatis kan ya sing dapat Ora dhisik jenengan. Otomatis kok kaya mobil wae otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, nomo ya itu. Oh, ngono. Heeh. Karo niat ora? Niat. Wis daftar aku. Daftar iki kabeh wong daftar, nyeleni ora. Lha kok Bu Kesi sing nyekel duwike ya. Dene yo wedi aku. Ora, kabeh iki rezeki, Mas. Ah, nggih. Jadi wong iso rono iki kerezeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng ngenten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng gitu. Terus ya diteni karo kiai kene aku gumun. Kok kayak sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono iki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho, kiai ini kaya dream kaya ngono. Jangan melihat body. Nah, terus? Lihatlah di balik bodi itu ada kelebihan apa. Oh, ngono, iya. Apa kelebihannya? Aku dhewe kalau yo gaji, Ah, iya. ada tamu, telan. Pancen imut-imut nih. Monggo, dayoe teko, monggo. Mbak Titin jumeneng yo. Ngengemos.